ini skala. Ayo gerak mapan kan jebak. Aku nutokke. Aku apa kowe sing bakal mati kapan iki? Ditentokke. Kowe apa aku sing bakal kemakan pati? Eh buk, eh maju woi. Oh, ya. Oh.
Dasem di dasem. Dasem. Dua blok dudu ndas iku sirah, iku sirah. Sirah. Sirah iku dasem kok blok lho lho. Oh. Lah. Kowe gila. Rene drek kuku kiu. Drek kiki ceki. Drek kuku kiu. Drek kiki ceki. Drek kuku kiu. Drek kiki ceki. Bojos aman ora ceblok. Eh, kowe ora suwen, kowe rene mbiyen aku. Napa? Rene munggah sini munggah. Kowe mbiyen aku. Gak aja ngono, caru. Lah piye? Ngene-ngene, kowe mbiyen aku. Sekop-sekop. Iki ya mandes ya ning ngono. Sekop-sekop iki kan ora maksud kok pintamu cek. Olahraga. Caranya liat sih? Caranya liat? Caranya?
Malah ngopi dia lah.
Iku wong akeh aku sing. Rem. Bar tak dadakno ning kono. Ayo. Shhh.
Lihat anak dia. Ya, abai, abai, aku yang kandang ya. Oh yeah, oh oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenal no, namaku adalah Muncul sing paling ganteng dhewe. Aduh, sorry aku keturunan nang guri kono enak dicawisi panggonan ana mbakone tanggo turu antara digugah aku. Iki acara opo kok rame ning ngene ya Gusti. Cang pacang, cang rene cang, aku kancane. Iki lho cang, acarane apa? Kowe ngajak jagongan pocong. Iya, ora apa-apa rene, tak jak jagongan. Goblok e. Iki mono acarane ki wali matul hitan, Cul. Eh, sunatan. Lah kok mangono munggah-munggah majeng apa? Iku tedun, Cul. Wah, didongano ae, Cul. Dongakno piye? Dongakno kowe. Oh iya. Tak dongakne muga-muga sak bubare nimbali pagelaran sandiwara Kethoprak Wayu Manggala. Sing iki kagungan kersa iki muga-muga rezekine ora tansaya lokak neng tansaya kebak amin Allahumma. Rezekine melimpah ruah amin Allahumma. Sehat kabeh seger waras kabeh amin Allahumma. Wis cang wis tak dongakno. Nek ngono iki nang desa ndi lah cang kaya tau sowan rene kok. Oh, lagek bar ndek sedekah bumi cang kowe ku kok sa ban ya. Desa Jambu Kecamatan Sumber Kabupaten Rembang. Desa Krikilan, Dukun Jambu, Cul. Bener. Iku kok iso ditimbali nang Desa Jambu kene. Wayu Manggala saka Desa Tanjung Sari Kecamatan Jagnan Kabupaten Pati. Genah kowe carane nanggap. Gampang, langsung ae diwaca nomere ben ditelepon iki nggo sunatan sesuk neng nggo mantenan, Cong. Ngono. Nomere piro? Dungokno 081 228. Wah, iya enak. 128 119. Wes dong kowe, Cong. Wes yo paham. Wes nek ngono aja kesuwen, Cul. So bentang ditanggap meneh ya. Oh ya ngono ayo bareng-bareng ndelok Wayu Manggala nang Jambu Krikilan ayo. Ayo, ayo. Koncone telok kabeh setan-setan kon metu. Sesuk tambah sing akeh setane. Dijenan nek kento. Wah, kowe ra. Aku mela. Aku yo melok dijenan. Oh.
Bini, Nei Fulus. Tondesi. Maria D. Maria D. Tuku Petal. Bisa nonton streaming RHS Production, Kantong Channel Buti Leteng Official dan Chandra Official, WML, WM Gontolover, Ono Tengora, Ono Muncul Gugus, Kocong, Das Krokong, Sisi Tengahnya dong.